Sadewa lan kowe aku. Nggih, kula. Gladen iki sing utus sampeyan dalem. Lan Kanjeng Adipati Indra Tanaya. Ayo dipamerke supaya padha pirsa yen panjalu kekuatan sing ampun. Aku kepengin jajal sampeyan ngroyo aku. Sinten? Nggih, Saniki. paro ning endi lan ning endi? Oke, kula mriko. Maju. Alon-alon. Mat-matan ning ati-ati. Siji, loro, telu, pak. Tenaga. Garwa aku sisahe tato. Lajeng kados pundi menika? Lan Sumpah Indra. Iki piye garwa aku? Teleponke orang Pati Usada. Teleponke Pati Usada. Pokok derayu. Ayo Kang. Arya Kumara Nggih, ing ari iki sing gegajen olah Belaraga sapa? ingkang mandigani olah Belaraga kula Kowe. sih. Kaureni lho, anggonmu olah Belaraga. Anggonmu ngecakake kasekenmu nganti ana pencerating watu menani sirahe garwaku Patmosari. Bilisipun Arya Kumara, apa ora ana papan panggrajen sing jarak karo Taman Sari? Yo kene kowe tumindakmu kaya ngono kuwi. papan panggraden inggih wonten ing jawining rangkah Taman Pamadi Putris. Nanging kuwi lho biro ilo, aja nganti kebacut kaya ngono kuwi. Estunipun sampun boten kirang-kirang yen kula gladen. Namung sasampunipun kita metakaken Adijaya Kawijayan tumuli ajeng wonten jelehipun jebul Prameswara. Arya Kumara arep kowe bakal endo marang karuputan. Nanging ana bukti anyatane pilise garwaku Patmosari merga saka tumindakmu anggonmu geglajen. Mula kang duwe kuwasa ora panjalu ipanjenenganku rene luput mungkin pranatane negara ora panjalu kowe bakal kena pidana pati sinuwun. Sewu lepat munagunging pangaksami. Sedaya menika boten kula sengaja. Kula boten sengaja menawi lajeng sela kenging pilisipun Prameswari. Namung menawi lajeng pidana pati. Menapa boten wonten pangandheng-endheng sinuwun. Kok sengaja lan ora nanging ana buktine pilise garwaku Patmosari nganti tahtu kebaing Ludira. Kula gladen menika kaotos Kanjeng Adipati Indra Tanaya Gusti Patih sarta pindhanipun para senopati, Gusti Senopati Wirapati, Gusti Senopati Nanging kowe ora iso golek papan panggonan sing luwih adoh. Aja nganti cedhak lawan Taman Sari. papan panggraden Panjalu namung menika sing Arya Kumara, sabda dalem sekejap
wani sak marang Sinun Prabu Denopa. Kowe aja njaluk pangendeng-endeng. Kalamun anggonmu gladi kuwi jauhku. Dawuhe Kilopatih. Lan Suragadya ora. Ning kabeh mau saka pakal tingkang ora titilan ngati-ati. Nganti anggon gladen ngenani babakan Pilisik Suwayu. Gusti Kanjeng Adipati. Estunipun sampun kebaing pangatos-atos. Namung menawi lajeng sela mlumpat wonten saninggiling Taman Mamadi Putri, boten karono kasengaja. Kabeh ora sengaja. Nanging kudune kowe duwe panyati. Aja cedhak ning Taman Putri. Kowe lah sandadak kompi. Teto yen to kowe luput kowe pranatan oleh Panjalu. Kowe ngenggono yen to emo ana pangendeng paukuman tumrap. Ini menapa kula kedang ngono Gusti Kanjeng? Yen kasunyatanipun kita latihan wonten papan panggladen. Ayo kemana? Dateng wonten mutus gaden lan kowe ulah blorgo. Ora ketara Aji Gawe Jaya. Ngertos. Kanjeng terus duprak kowe Aji Gawe Jaya. Kula ngertos. Sedaya menika boten kula sengaja saestu. Kabeh kuwi luputmu. Ning kowe ora luput. Mesti Sinun Prabu Denopa ora duka marang sliramu. Ning kowe isih duwe plendeng-endeng. Kuwi awit saka cublukmu, ayo kan. Ayo Kumara, sing baku akonono yen kowe luput. Mergo ketang aku paling daulan kowe. Kowe kurang waskita. Gonmu nindakake gegladen gegabah satemah garwa Kaprameswaran dadi tatu. Mergo saka tumindak Kula rumaos lebat Kanjeng Gusti Patih. Namung menawi lajeng pidana dalem ingkang sinuwun, paring pidana pejah dhateng kula. Perkawis menika ingkang sesela. Kowe ngaming lemah. Apa ngeten iki aturan Panjalu? Taman kowe wani. Prasasat wis kumalungkung marang Naryaka Praja. Kowe prasasat mendung. Kula golek adiling hukum. Kula kawula alit sing diperintah. Kula boten sengaja nilakani Prameswari. Pidana paukuman pati boten trep dhateng Daupun Ratu. Sing pantes kowe Mitra Pati kula. Surawati. Kowe duro tinggal. Ayo Saroyo. Surawi duro. Ojo nganti adoh playune Haryo Kumara. Pundhungen cekelen pidana. Ayo cepetan dihindari. Kek dheweke ngungsung kekuatan sing nyubrani marang atiku kaya ngono. prajurit. Layune Haryo Kumara aja nganti lunga saka ing Panjalu. Mula nyebaro payung. Yen sekabehaning wis padha siaga, wis pagergedes bakal ndak budalake. Pratama siaga ing makarsa ngesti sanjata lumaksana makita kita tajo ayo dibudal Romo, gajah, cepake kabeh wis padha sunat to.